Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulur kabeh, para pamirsa setya olah rasa pitu. Mugi tansah pinaringan rahayu, ayem, lan padhang ing batin. Ing channel iki, kita ora ngoyak rame, nanging ngolah rasa, ngugemi eling, lan ngasah kesadaran batin, alon-alon, tanpa nggurui. Olah rasa pitu iku papan kanggo menepi sithik, ngendhakake pikir, lan nyawiji karo swara ati. Amarga urip ora mung bab rame ing jaba, nanging uga sepi sing kudu dirumat ing jero. Sedulur, wengi iki kita mlebu ing sawijining wektu sing dening leluhur dianggep sakral, yaiku malem Jumat Kliwon. Dudu kanggo medeni, nanging kanggo ngelingake. Ing laku kejawen, malem Jumat Kliwon iku wektu kanggo luwih eling. Wong Jawa biyen biasane ngendhaleni hawa nepsu, ora akeh gegayuhan donya, lan luwih milih meneng, ndedonga, lan ngolah rasa. Sawijining tata cara sing lumrah yaiku resik lahir lan batin. Adus resik sadurunge magrib, resik omah kanthi niat, lan resik ati saka rasa sengit lan gumedhe. Iki sejatine selaras karo Islam. Nalika wudu lan thaharah dadi lawang tumuju takwa. Ing wengi iki, akeh wong kejawen sing nindakake tirakat sederhana. Dudu pamer kesaktian, nanging latihan sabar, latihan rimo marang kahanan urip. Iki padha karo sopar lan ridho, nampa kersaning Gusti Allah kanthi ati sing legawa. Ana uga sing milih ngaji, maca ndonga, utawa meneng sawetara wektu kanggo ngrungokake geter batin dhewe. Amarga nalika wengi luwih sepi, swara Gusti luwih gampang krungu yen ati ora kebak pamrih. Sedulur, malem Jumat Kliwon dudu bab mistik semata, nanging pengeling supaya menungsa ora keseret donya, supaya eling yen urip iki mung mampir ngombe, lan sing utama yaiku takwa, ngawula kanthi sabar, lan rimo kanthi olah rasa. Sedulur, ing kejawen wektu iku ora mung angka, nanging rasa. Malam Jumat Kliwon diarani wektu nalika sekat antarane lahir lan batin dadi tipis. Mulane wong kejawen diajak luwih eling, luwih waspada marang gerak ati. Eling ing kejawen dudu mung eling marang leluhur, nanging eling marang asal usul urip. Iki selaras karo Islam, nalika eling marang Allah dadi pondasi takwa. Eling sing nuntun manungsa supaya ora kesasar ing hawa nepsu. Olah rasa ing kejawen yaiku latihan ngrumati ati, ngrasakake sadurunge tumindak. Ing Islam iki padha karo muhasabah, ngitung diri sadurunge dietung Gusti. Olah rasa sing jujur nuntun marang sabar lan ridho. Sabar ing kejawen dudu meneng tanpa daya, nanging kuat nahan ati.
Sober iki sejajar karo sober, sawijining makom penting ing Islam sing ngangkat derajat manungsa. Lan rimo ing kejawen ora ateges pasrah tanpa usaha, nanging nampa asil kanthi ati legawa. Iki padha karo ridho, nampa ketentuan Allah tanpa protes batin. Lelaku urip saben dina nalika ngugemi roh malam Jumat Kliwon. Sedulur, kejawen ora mung urip ing wengi tartamtu, nanging kudu mudhun ing tumindak saben dina. Eling nalika nyambut gawe, eling nalika ngomong, lan eling nalika nggawe keputusan. Iki selaras karo Islam nalika saben amal digandhengake karo niat. Olah rasa ing urip saben dina katon nalika menungsa ora grusah-grusu, dipikir luwih dhisik, dirasa luwih njero. Ing Islam iki wujud takwa, ngati-ati supaya orang nglarani liyan lan orang langgar dawuh Gusti. Sober ing lelaku kejawen katon nalika ngadepi kesulitan tanpa sambat sing larani ati. Sober iki nyawiji karo sober sing dening Islam diarani separu saka iman. Lan rimo ing urip saben dina ateges ora meri marang dalan urip wong liya. Kejawen ngajari saben wong duwe garis dhewe. Iki selaras karo ridho, nampa rejeki lan ujian miturut ukuraning Allah. Kanthi eling, olah rasa, sober lan rimo, urip dadi luwih enteng amarga ati ora kebak tuntutan donya. Iki kabeh muarane ing takwa, urip kanthi sadar ana ing ngarsaning Gusti. Etika batin, pengendalian diri, lan tata krama urip. Sedulur, etika ing kejawen wiwit saka batin, eling marang tembung, eling marang tumindak, lan eling marang akibat. Ing Islam iki adab sing luwih dhuwur tinimbang ilmu. Olah rasa ing etika ngajari menungsa ora seneng nyakiti nganggo lisan. Dipilih tembung sing adem, ora nyulut geni. Iki selaras karo Islam nalika lisan dijaga minangka tanda takwa. Sober ing pengendalian diri katon nalika nesu ora langsung metu, ditahan, diruwat nganggo eling. Sober iki sober sing ndadekake ati luwih wening lan adoh saka dosa. Nrimo ing etika urip ngajari ora kepengin menang dhewe. Kejawen ngajari andap asor, lan Islam ngajari tawadhu. Nrimo lan ridho nggawe menungso ora gumedhe lan ora ngremehake liyan. Nalika eling, olah rasa, sober lan rimo dadi laku saben dina, menungso sejatine lagi nglaksanakake takwa. Urip ora mung bener miturut aturan, nanging uga ayem miturut rasa. Sedulur, ing kejawen, olah rasa iku dudu mikir sing abot, nanging ngrasa kanthi jujur. Ngrumangsani apa sing obah ing ati tanpa dipeksa dadi suci. Iki selaras karo Islam. Nalika muhasabah dilakoni kanthi tawadhu, ora nyalahke awak dhewe, nanging eling marang Gusti. Eling ing olah rasa jero,
ateges ngerti wates, ngerti kapan kudu ngomong, ngerti kapan kudu meneng. Ing Islam, eling iki dadi takwa, kesadaran yen Allah tansah nyawangati, dudu mung tumindak njaga. Sabar ing olah rasa, katon nalika rasa ora enak muncul, nanging ora langsung dituruti. Sabar iki sober, nahan ati supaya ora dikuasai emosi, nanging dituntun dening kesadaran. Nrimo ing olah rasa, yaiku nampa yen ati isih kadang keruh. Kejawen ora nuntut sempurna, mung nuntut jujur. Iki padha karo ridho, nampa proses pangrucut batin minangka kersaning Allah. Sedulur, saka malam sakral Jumat Kliwon, saka olah rasa, saka eling sing terus dilatih, kita diajak ndeleng urip kanthi luwih jembar. Kejawen ngajari urip ora mung soal tekan tujuan, nanging carane mlaku. Iki selaras karo Islam, nalika saben langkah dinilai saka niat lan takwa. Nalika manungsa sinau sabar, ora kabeh kudu cepet, ora kabeh kudu rampung saiki. Sabar ing kejawen nuntun ati supaya ora kesusu. Sabar ing Islam nuntun jiwa supaya tetep jejeg sanajan dalan ora rata. Nrimo dadi refleksi paling jero. Nrimo ora ateges nyerah, nanging ngerti wates kekuatane manungsa. Iki padha karo lidho, nampa ketentuan Allah kanthi ati sing ora remuk, nanging dadi luwih wening. Ing refleksi iki, eling dadi lentera, eling marang Gusti, eling marang liyan, lan eling marang awake dhewe. Kejawen lan Islam padha ngajari, urip sing sadar bakal luwih ayem lan migunani. Sedulur, inti saka pembahasan iki dudu babagan wengi tartamtu wae, nanging babagan tata cara urip. Malam Jumat Kliwon mung dadi pangeling supaya manungsa gelem menepi, ngresiki ati lan ngencengi eling. Tata cara tirakat batin ora kudu abot lan ekstrim. Cukup ngolah rasa saben dina, nahan hawa nafsu kanthi sadar, sabar nalika diuji, lan rimo nalika hasil ora kaya karep. Iki kabeh nyawiji karo sabar, ridho, lan takwa ing piwulang Islam. Makna urip banjur dadi luwih cetha. Urip ora mung kanggo awake dhewe, nanging supaya dadi cahya kanggo saupenge. Kejawen nyebut urip iku urup, Islam nyebut rahmatan lil alamin. Loro-lorone ngajari supaya urip iki ana gunane. Arah laku batin ora mung golek tentrem, nanging uga nyebar tentrem. Ora mung ayem ing jero, nanging uga migunani ing njaba. Iki laku wong sing eling, sing olah rasa kanthi istiqomah. Sedulur pamiarsa olah rasa 7. Mugi apa sing kita rembug wengi iki bisa dadi pangeling alus, ora kanggo ngadili, nanging kanggo nguatake ati. Ayo terus eling, ngolah rasa, lan nglakoni urip kanthi sabar lan nrimo. Amarga nalika ati wening, urip dadi luwih padhang. Urip iku urup, madangi kanthi sepi, nguatake tanpa swara banter.
Mugi Gusti kang murbeng dumadi ing wengi sing sepi lan jembar iki, kawula sowan kanthi ati sing prasaja, ora nggawa apa-apa kejaba rasa pasrah lan eling. Yen sajroning urip kawula kakehan luput, kakehan kesusu, lan kakehan nuruti karep. Mugi dipun lebur elon-elon kaya uyah larut ing banyu. Wenehana kawula rasa wening supaya bisa ngolah rasa kanthi temen, ora kepleset dening hawa nafsu, ora keseret dening gumunggung, nanging tetep jejeg ing dalan sabar lan nrimo. Mugi kawula saged nrimo gesang punika kanthi legawa, tanpa sambat sing larani ati, tanpa geting sing ngregeti batin. Dadosna kawula manungsa sing eling, ngerti papan lan wates, ngerti kapan meneng, ngerti kapan tumindak, supaya urip iki dadi urup, madangi tanpa ngobong. Rahayu ing napas kawula, rahayu ing langkah kawula, rahayu ing pungkasan gesang kawula. Allahumma ya Allah, ing sepine wengi kawula ngaturaken panyuwunan kanthi ati sing ringkih nanging ngarep-ngarep. Ya Allah, yen dosa kawula langkung kathah tinimbang amal, mugi panjenengan paring pangapura sing langkung ageng tinimbang pukuman. Tancepana ing ati kawula sabar sing sejati, sabar sing ora mung nahan, nanging sabar sing maringi pencerahan. Paringana kawula ridho, supaya ati iki bisa nampa saben ketentuan panjenengan tanpa protes lan tanpa pamrih. Ya Allah, resikana ati kawula saka riyak, saka dengki, saka tresna marang donya sing luwihi bates. Tuntunana kawula ing dalan takwa, supados saben ambegan dados dzikir, saben tumindak dados ibadah, lan saben ujian dadi dalan bali. Rabbana, paringana kawula pepadang ing urip iki, pepadang nalika sakarat, lan pepadang nalika sowan ing ngarsaning panjenengan. Amin ya Rabbal Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.